penembang kayak terus karo kanca belajar karo aku wis ngeleng ganteng lho sing sak meniki 2 tahun lho aku ganteng teknologi wah dalange koyo luwak kali sampean ngeleng ganteng sama takut lek kali luweh sama takut sing ganteng apa yo mek aku tok apa kayak nggo kanca kan sampean Nggih. sinten asmane kancane Kedua niku. oh Gawa pacang. wis pokok Terus saduku kok sarwo niku dah masa nggak wedus lho wedus ini piye ya coba wedus ini piye ayo dimarahi terus ora kula bar nyawang jenengan no. heeh piye Nyawang niki no weteng kula suwenek. Ben suwenek. wis pokok nggon kono ki rombongan penyakit lah jalan ngene iki Nggih. pancen aku iki anu ndok aku iki golongane kremi kok rumah aku ae